Tim Jimat punya cerita dengan judul Soto Menungso. Kisah nyata sekitar akhir tahun 70-an. Naliko pasangan suami istri sejenenge Supardi karo Sriatun mari mulih nyambangi dulure sing omahe ana ning Kediri. Waktu iku Supardi nggawa mobilan pamitan saka omahe dulure kira-kira jam 09.00 bengi. Kebetulan zaman semono suasanane ijek durung rame kaya saiki. Supardi balik saka Kediri menyang kutha Malang lewat Pare. Kandangan sampai teko Kasembon. Suasana bengi iku sepi mampring lan rodok krimis. Sriatun takok menyang bojone. Kang, iki mlebu daerah endi to? Kok peteng tur serem? Wis teko Kasembon. Wis mlebu daerah Malang kok, Dik. Enek apa? Hati-hati, awas. Ngene iki biasanya akeh begal lho, Kang. Wis aja kuwatir, Dik. Aja tok begal, demit ae lek wani muncul ya tak tabrak. Alah, Kang. Aja sumber kaya ngono. Kok kedadian tenan lho, Kang. Wis tenang wae, ben ora sepi tak steno radio wae. Kebetulan acarane radio bengi ku wayang kulit. Pas karo senenganing Supardi. Ngrungokno suarane dalang, atine Sriatun malih tentrem. Gak suwe saka Kasembon wetenge Supardi kebrucuk. Aku kok luwe ya, Dik? Jam yamene arep golek warung ning endi, Kang? Wis padha tutup ngono lho. Engko mandeg ning Bujon wae sapa ngerti sik ana sing dodolan panganan. Ya wis, Kang. Sak karepe sampean, aku manut wae. 95 FM Istana Radio. Sak dawane dalan bengi kuwi Supardi ora nemui kendaraan babar blas. Wetara wektune wis klebu jam 11 bengi. Iringan grimis pating ketiur lan angine saya suwi saya adem. Gak suwi Supardi wis sampai daerah Ngantang. Ing daerah alas saka adoh Supardi ketok temaraming lampu ublik ing pinggir dalan. Dik, sawangan kae. Kaya iku kok ana wong dodol panganan. Iya, Kang. Koyoke ya ngono. Terus piye? Wis mangan ning kono wae ya, selak luwe wetengku. Ya wis, Kang. Rapopo. Supardi minggirno mobil cedhak karo warung ing tengah alas iku. Awale Supardi yo rada heran. Amarga kait iki meruhi ana warung sing dolan ijen kaya ngono. Warunge sederhana, gawe penerangan ublik karo ditutup kain warna abang. Kebetulan sing dodolan wong wedok wis tuwek nganggo susur. Supardi takon, "Nuwun sewu, Mbah. Jenengan sadyan napa nggih?" Walah nih, iki simbah sadyan soto. Arep tumbas to. Wah, lah kok pas to, Mbah? Nggih, Mbah. Jenengan damelaken kali nek ngoten. Iya le, mangko pinarak dhisik ya. Simbah tuwek iku langsung nyiduk segolan kracikno soto gawe Supardi lan Sriatun. Kuwahe kentel tur gurih, ambune jan sedep banget. Supardi wis ora sabar pingin ndang nyantap soto daging kuwi. Panjenengan pun dangu sadyan soto teng mriki to, Mbah? Pitakoni Supardi karo nyebul kuah sing isik panas kemrupul. Simbah nyebut susure karo ngomong, Wis suwe le, aku dodolan nang kene. "Lho, kula kok mboten nate ngertos jenengan saben lewat mriki, Mbah?" Ya, paling aku pas prei le. Jawab Simbah karo mesem. Kang, sotone jen enak tenan. Gurih. Sriatun ngrasakno nikmate sak sendok. Iya, Dik. Daginge iki ya pas banget gak ulet. Wong loro kuwi lahap banget mangan sotone. Sampai akhirnya Supardi karo Sriatun isik njaluk imbuh. "Mbah,
sotone jenengan ya maknyus tenan to. Bumbune apa to, Mbah? Wah, iku ya resep rahasia le. Warisan wong tuaku biyen. Simbah moro-moro ngadeg lan melangkah mundur saka dandang soto. Isik yo le, aku tak njupuk kayu dhisik. Entenono sedilut. Oh inggih Mbah, monggo. Supardi wis entek 2 mangkok. Nalika isih kepingin nyeruput kuah sotone Simbah. Piye, Kang? Wis mari. Aku wis wareg iki, Kang. Ya wis sampean ngenteni ning mobil wae, mari ngene tak susul. Sriaton akhire ngenteni ning jero mobil. Supardi dhewe sik ngenteni Simbah sing dodolan soto. Lah ning ndi Simbah mau njupuk kayu kok ya ora nang balik-balik. Mumpung Simbah sik metu aku tak njupuk kuah soto ah. Supardi ngelangkah menyang dandang terus buka tutupi. Bareng arep nyiduk kuah. Masya Allah. Lima FM Istana Radio. Jantunge Supardi ndredeg, sikile wel-welan. Nalika roh ning jerone dandang kuwi mau ana driji, potongan tangan karo sikile menungso. Ditambah meneh ana usus sing ngambang sing dhuwure. Sakal Supardi langsung muntah amarga soto sing dipangan tibake soto menungso. Raine icep tenan lan kemringet. Gak suwe krungu suarane Simbah guyu cekikikan. Piye le sotone? Enak to? Dilalah Simbah metulan rupane pucet, rambuté awut-awutan karo ing lambene getih tok koyok mari mangan wong. Sing marai Supardi keweden lah kok Simbah nyangking dasi menungso sing motone mendelik karo jibrat getih. Setan! Supardi mlayu sifat kuping ninggalake warung kuwi menyang mobile. Bojone pucet keweden Sriato ninggal takon marang bojone. Ana apa to, Kang? Kok kaya digudhek setan? Wis tak critani mengko wae ya. Supardi suarane gelagapan. Supardi langsung nguripi mesin mobil terus ngegas banter ninggalno warung soto menungso. Akhirnya Supardi sampai ning pasar Pujon. Kebetulan suasane rodok rame, soalnya akeh wong dodolan buah. Supardi minggirno mobil, raine isih ketok pucet. Ana apa to, Kang? Kok ngebut banter kaya kuwi mau? Sampai wedi aku. Anu, Dek. Anu. Tutule Supardi karo menggos-menggos. Wis, Kang, ambekan alon-alon dhisik.
Nalika Supardi rada tenang kait iso cerita lek soto sing dipangan kuwi mau tibakne soto menungso. Bareng roh critane bojone sakal wetenge Sri Atun munek-munek terus muntah. Walah, gak nyangka yo Kang, awake dhewe iso mangan soto menungso. Lah iya iku Dik, wis jan apes tenan dina iki. Makane to Kang, aja sesumbar nantang barang gaib. Akhire yo kaya ngene iki. Yo Dik, aku salah. Sepurane tenan yo. Akhire Supardi karo bojone ngasuh liwat ing dalan Pujon. Dheweke yo oleh informasi saka pedagang buah, lek liwat ing alas Ngantang kudu sing ati-ati. Iku dadi pengalaman sing ora iso dilalekne karo wong loro kuwi. Bersama tim Jimat. Salam Jimatres, salam misteri. Au.